Eh, Mbak Win, maksudnya sampean lapo wingi? Ngerasani aku ngelek-ngelekno aku ning ngarepe Mbak Nur. Mbak Nur cerita kabeh ambek aku. Lapo ngamuk-ngamuk iku kate lapo mrene iku. Aku nang kene ku njaluk penjelasan, Mbak. Sampean kok tega sih? Awak dhewe lho kancan wis suwe sampean ngrasani elekku kabeh mau cerita nang Mbak Nur. Wis mari ta iki ngamuke. Wis mari ta gorong. Ya wis saiki jelasno, lapo elekku kok mbok cerita nang wong jaba. Ta iki tak jelasno ya. Lah mbok pikir aku gak eruh lek penggaweanmu ngelek-ngelek aku ning Mbak Nur ambek Mbak Yus. Ngerti kabeh aku asline. Sampean ya ero ta lek aku ngrasani sampean. Ya eruh. Wong sampean ngrasani aku gak karu-karuan ngilok-ngilokno aku ambek anak bojoku kok gak eruh. Aku ngerti kabeh tekan Mbak Yus sampe Mbak Nur iku. Dadi ya impas, elekmu sing tak eruhi tak omongno pisan Mbak Yus sampe Mbak Nur. Walah ngono ta. Ya wis aku sepurane ya. Kilap. Wis saiki ade apian maneh kan impas wis. Apian, tapi meneh nek mbok baleni maneh ya tak udal maneh elekmu. Iya, padha impase. Yo. Wis janji yo kalau saling mengelekkan satu sama lain. Yo, pokok aku gak didisiki yo. Yo. Tiba Mbak Nur ambek Mbak Yus ku ya kurang ajar yo. Loh iya ya, aku lagi kepikiran yo. Iya. Lah tak pengen aja diomongno ya, dadi diomongno dhewe-dhewe. Iya, padahal pas tak omongku ya aku tak wara aja diomongno sapa. Oh berarti ancen biang keroke ancen Mbak Yus sampe Mbak Nur ngadu domba awake dhewe. Iya, cak awak dhewe tukaran. Para kurang ajar wae parane. Ajar ancen.